Saya berkali-kali matur ya. Mukjizat itu penting ya, tapi tidak sepenting logika kalimah thayyibah. Saya ulang lagi ya. Mukjizat itu penting, tapi tidak sepenting logika atau akal menyangkut absolutisme kebenaran hakiki. Jadi disebut kalimah thayyibah. Napa kalimah napa? Thayyibah atau kalimatam baqiyah, kalimat sing napa? Abadi. Karena kalau Rasul itu selalu mengandalkan mukjizat, itu resikonya tinggi sekali. Satu, resiko bahwa mukjizat hanya disaksikan oleh orang yang hadir saat itu. Pokoknya rumah wae, ngomong saya paham. Ya, resiko mukjizat apa? Satu, hanya disaksikan orang yang hidup di zaman itu. Kedua, itu pun mukjizat punya sisi yang dimana sesuatu yang spektakuler itu bisa dianggap sihir oleh yang tidak percaya. Terus ketiga, setelah zaman itu lama sekali, maka berita itu bisa dikatakan hoax atau bohong atau mana buktinya. Sebab itu Al-Quran itu cerita mukjizatnya Nabi itu tidak banyak. Soal kowe muni akeh iku mergo kowe nganggur, jadi terus seneng hal-hal yang spektakuler. Jadi iku bawaan wong nganggur, bawaan wong ora iso mikir, bawaan semi-semi uteke cek kafir. Jadi iman wae butuh mukjizat. Sebetulnya kebutuhan itu naif. Ya. Kalau terang ya. Kowe nak paham iki tak jamin paling pokoke dadi wali, wali ndedekan apa? Wali dedekan. Wali dedekan iku yes angger wong mukmin gini apa? Wali dewe kita. Tapi yo ndedekan ki coba yang kaya Syekh Abdul Qadir, Abul Hasan Asy-Syadzili, Abdul Al Haddad, pokoke wali wa iku maknane loro. Nak wali tenan kok Sayyid Abdul Haddad wong sing dikasih Allah, paham ya? Tapi nak ana dawuh ning Ihya kullu mukminin wali wa, saben-saben wong mukmin iku wali wa, maknane wali wong sing disakeni Allah, paham ya? Dados maknane loro. Kuwi makna sing ndi? Sing pertama apa sing kedua? Oh? Ya pancen tenan, setiap orang mukmin itu walinya Allah, tapi maknane piye? Sing disakeni kok dikasih dhuwur temen. Sing disakeni. Lha iku sing kowe mlebu ayat Allahu waliyul ladzina amanu. Iku nak wali tenan dimaknani kekasih Allah, lah nak wali kaya kowe wong sing disakeni Allah. Sampeyan tak warai iman sing bener. Rungokno tenan ya. Saya itu tidak punya obsesi apa di dunia kecuali saya ingin membawa kalimat thayyibah secara benar. Begini misalnya. Satu ditambah satu berapa? Enggak jawab ya. Ora wes paut lah, wes paut cek TK. Sing penting imannya bener. Satu tambah satu apa? Dua. Ketika kamu jawab dua itu butuh yang membawa kebenaran itu punya mukjizat apa enggak? Enggak kan? Karena satu tambah satu dua itu kebenaran yang absolut. Sehingga kita ditawarin hadiah maupun tidak ya tetap bilang dua. Baik yang membawa mukjizat apa enggak, kita tetap bilang apa? Dua. Makanya sebetulnya minta mukjizat itu masalah. Saya andekan menyaksikan mukjizatnya Nabi rembulan itu terbelah. Andekan saya menyaksikan mukjizatnya Nabi Musa laut merah terbelah. Saya tidak akan tambah iman saya. Karena iman itu sesuatu yang absolut, yang enggak butuh legitimasi mukjizat. Sehingga minta mukjizat itu dari awal sudah masalah menurut Quran. Mungkin ilmu ini agak aneh bagi kalian karena kalian ini sudah punya utek-utek elek. Utek elek itu ya utek elek. Makanya harus tobat. Misalnya ono wong ayu, iku ayu ta ora? Secara objektif ayu. Terus kowe mendingan ora roh rasane, tarane elek wae. Lah itu kira-kira uteknya sampean begitu. Itu bahaya, utek seperti itu harus ditobatkan, diruat, cara wong Jogja diruat. Ning gone gunung, ning gone Segara Kidul, ning gone endi iku? Nggon ruwat iku endi, Mas? Kowe tau tak ruwat? Ning ndi? Ning watu apa ini? Kula nate mriko ping ruwat Mustofa ra gelem sirik jere. Nak gelem tak ruwat tak biayai, paling tak piro kembang sak taman ya. Golekno ning pasar kembang. Tapi ora sarkem, pasar kembang tenan. Pasar kembang tenan, sini pasar iki lho maksudnya. Pikirane kok. Nggak, kamu tak latih iman secara benar, betul ini. Saya ndak main-main ya. Saya sampai ketemu Allah bertanggung jawab. Nggak tak latih. Iman sebenarnya hal yang mudah, sangat mudah. Satu ditambah satu itu berapa? Dua. Kamu mengatakan dua itu nunggu dikasih hadiah yang bedhei apa enggak? Enggak. Lalu menunggu diancam apa enggak? Kalau tidak bilang dua tak bunuh, enggak kan? Karena kebenaran yang absolut. Lah, Allah sebagai Tuhan itu kebenaran yang absolut apa enggak? Absolut. Sehingga harusnya Allah andaikan tidak bikin surga pun kita tetap bilang Allah Tuhan. Allah tidak nakut-nakuti dengan neraka pun kita tetap bilang Allah itu Tuhan. Dan yang mengajarkan bahwa Allah Tuhan yaitu Rasulullah Muhammad gak perlu bawa mukjizat yang spektakuler. Sehingga mukjizat itu masalah. Makanya tidak ada imannya sahabat karena mukjizat. Abu Bakar iman dengan kesadaran, Umar iman dengan semua khiyarus sahabat iman itu dengan kesadaran. Mukjizat itu hanya diminta orang-orang aneh-aneh, iku kafir-kafir elek, muni وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا. Jadi mukjizat itu diminta orang sing aneh-aneh, sing brengkel yo. Terus ya itu tadi, seperti tadi, satu tambah satu berapa, anak-anak? Ya sebetulnya dua, tapi kalau nggak dikasih papa tak jawab lima. Kalau kamu ingin iman masuk surga, utekmu ijek kok cah TK. Nak dikei swarga Gusti, jenengan tak arani pangeran. Nah, ora serah pangeran. Maka ini absurd, suatu yang absurd, yang buruk sekali. Sehingga orang-orang soleh pun, soleh-soleh kayak kowe ini kan soleh amatir. Orang-orang soleh amatir seperti ini itu masih nanti digojlok sama pangeran di mahsyar, ditanya begini sama Allah. Dan saya hafal hadis qudsine. Ayo, kamu ingin keluar dari Islam amatir apa tetap begini saja? Keluar. Keluar kudu ngrungokno ngaji. لو لم أخلق جنة ولا نارا. Ini kata Allah dalam hadis qudsi. ألم أكن أهلا أن أطاع. Saya masih hafal teksnya seperti itu. Kalau saja saya tidak menciptakan surga dan neraka, apa saya sebagai Tuhan tuh gak layak kamu toati? Jadi ketika orang-orang soleh amatir kayak kowe, kowe ning dunia sujud, sujud Gusti, darane aku pangeran, nggih Gusti. Opahe nopo? Swarga Gusti. Pas wis kowe PDAP mlebu swarga, pangeran takok, umpama aku ora gawe swarga, aku tetep mbok arani pangeran ta ora? Terus kowe mulai, "Budi Gusti ya, wong darani jenengan pangeran itu yang penting swargane, mboten jenengane pangeran." Oh, neraka kowe. Karena kita bilang satu ditambah satu saja dua tanpa presentasi yang BDI atau yang uji memberi hadiah atau tidak. Karena kita bilang dua hanya butuh kewarasan, apa? Nak kowe waras darani. Maka orang-orang pilihan tuh malu kalau minta surga karena Allah tetap Tuhan. Andaikan nggak menciptakan surga maupun neraka. Makanya andaikan saya tidak menciptakan surga dan neraka, apakah saya tetap tidak Tuhan? Tentu tetap sebagai Tuhan. Di sini dibutuhkan iman yang kuat sehingga kita ada amatiran seperti ini. Ngapal Quran yang mergo bonus umroh. Itu apa-apaan? Seneng Quran kok ngenteni rangsangan bonus. Kuliah gratis. Untuk jalur khusus itu apa-apa. Kowe gedeng yo keliru, wong Quran saiki berkah kok kowe gedeng. Tapi kayak setuju goblok tak jamin. Kowe milih ndi? Goblok apa hasud? Pilihane loro tok. Nah, ora setuju hasud, setuju goblok. Ora terima goblok, goblok. Wong seneng Quran kok ngenteni rangsangan hadiah, seneng umroh. Quran itu kalamu kita, kalamu Robbi, ngendikane pangeran kok senengnya ngenteni bonus, ini apa-apa. Kampungan banget. Loh, kalau kamu senang sesuatu, coba sekarang kamu mengatakan langit indah, itu kan objektif ya, karena langit indah. Jangan sampai kita, HP ini penting enggak? Oh, penting untuk komunikasi. Tapi kira awakmu, oh, serah penting no. Kacau kan kalau semua hukum digantungkan kepentingan pribadi. Quran itu kalamu, wah, selalu indah kapan saja, meskipun kita tidak tahu untungnya apa kita senang Quran. Misalnya enggak tahu untungnya umroh apa enggak penting. Dari awal kita mencintai Quran karena itu kalamu Robbi, apa? Ini kalamnya Tuhan saya. Saya mencintai dia. Saya mencintai Allah, maka yang berbau, yang tentang Allah kita cintai. Tanpa presentasi dapat hadiah apa enggak, menghormat apa enggak. Saya sebagai orang alim juga gitu. Saya enggak peduli sama hormat saya enggak peduli. Goblok kalau saya gitu. Segoblok-gobloknya. Saya orang alim diwajibkan mulang ya mulang. Dan saya mengharap ridhonya Allah. Terus kowe ngaji golek ridhanya Allah, golek selesai kan? Enggak ruwet. Ojo kok kowe ngaji, aku ngaji, Gus Pak, nak sido alim, nak alim ora ngaji malah ra bakal alim. Ngaji ngaji saja, lah iso alim gak penting. Saya ulang lagi ya. Saya pernah matur ini bahkan di depan mas saya Sarang. Sebab itu Nabi pernah ngendikan secara ekstrim dan ini ekstrim yang baik. Tapi jangan disalahpahami, seorang lain jangan disalahpahami. Nabi pernah ngendikan gini, "من قال لا إله إلا الله دخل الجنة." Terus ada sahabat tanya, "وإن زنى وإن سرق؟" Ya قال وإن زنى وإن سرق. Siapapun yang meyakini لا إله إلا الله maka dia suatu saat pasti masuk surga. Meskipun pernah zina, pernah maling. Iya, kata Nabi, meskipun pernah zina dan pernah maling. Karena apa? Kebenaran absolutisme, kebenaran yang absolut itu tidak terkait qoilnya yang mengatakan. Saya berkali-kali mencontohkan. Saya ketemu lonte di Indonesia atau di Mesir, siapa saja, atau bandar narkoba, atau siapa saja. Tak tanya, satu tambah satu berapa? Kira-kira lonte jawab berapa? Tidak, jawab saja, biar sampean pinter. Dua. Bandar narkoba ditanya jawab berapa? Dua. Yang di penjara KPK jawab berapa? Dua. Kemudian ada rektor Al Azhar tak tanya, satu tambah satu berapa, Pak Rektor? Lonte sudah bilang dua, penjahat sudah bilang dua, para begundal sudah jawab dua. Terus dia karena rektor Al Azhar, kalau saya tiga. Kira-kira ini rektor geblek apa enggak kira-kira? Geblek. Kira-kira, tapi tentu itu tidak mungkin. Tetap dia pun jawab dua. Dia nggak peduli, wah, saya rektor kok jawabannya sama dengan penjahat. Karena kebenaran absolutisme itu tidak pernah bergantung kamu rektor apa kamu siapa saja. Paham ya? Sehingga dalam ikrar bahwa Allah Tuhan itu kita sama dengan lonte, dengan penjahat sama. Semuanya ikrar kalau Allah itu Tuhan. Karena kebenaran absolut tidak bergantung siapa saja. Makanya Nabi ngendikan وإن زنى وإن سرق. Meskipun yang melafatkan itu orang zina maupun maling. Karena tadi kebenaran absolut. Kira-kira lonte kamu tanya, lombok pedes enggak? Dia kira-kira enggak jawab yang lucu-lucu, biar otak sampean tuh waras. Makanya dimulai dari hal yang gampang-gampang saja. Lonte ditanya, lombok ini pedas apa manis? Pedas. Penjahat yang ditahan KPK, Pak Prabowo, Pak Jokowi, jawabnya sama. Jangan terus kubu sebelah jawab apa. Iya, ada seperti ini. Karena kebenaran ini absolut. Yang di penjara KPK bilang lombok itu pedas, yang penjara juga. Bukan kok gini, kata yang di penjara. Lombok apa? Kata ketua KPK apa? Pedas. Oh, saya jawab manis. Saya akan dendam di penjara dia. Tidak bisa. Lah, aku yang Mustafa agak seneng. Tetap tak arani lombok itu pedas. Misalnya loh, dia seneng Mustafa tak bully terus. Misalnya aku rasa seneng Mustafa. Terus dia ini jawab lombok pedas. Apa saya terus muni manis? Hanya nuruti gak? Seneng. Itu hebatnya Rasulullah. Ketika ngendikan masalah لا إله إلا الله، وإن زنى، وإن سرق. Tapi orang salah paham terus katanya, "Oh, ini Islam melegitimasi zina," diasem ora ono ngono iku. Tekem ya. Maksudnya Nabi itu kebenaran absolut itu enggak ada bedanya antara orang fasik dan orang soleh. Semuanya ikrar. Sekarang satu ditambah satu, lonte ya bilang dua, pencopet ya bilang dua, pak polisi ya bilang dua, kubu sebelah ya bilang dua. Sekarang semua orang Islam, sing fasik ya bilang Allah Tuhan, sing soleh bilang Allah Tuhan. Semuanya sama. Maka orang fasik pun dalam Islam nggak boleh kamu keluarkan dari Islam karena sama-sama bersaksi أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Mulane ahli sunnah berpendapat, berkeyakinan orang Islam apapun maksiatnya tetap tidak bisa dikeluarkan dari apa? Islam. Soal dosa ya dosa saja. Apa nak kowe terus dosa darani satu tambah satu limo? Nak lonte muni satu tambah satu dua, terus orang soleh aku tak bilang tiga biar tidak sama dengan lonte. Tidak bisa seperti itu. Maka harus dilatih terus kebenaran absolut. Maka saya bayangkan kalau saya ulang lagi, andaikan saya menyaksikan mukjizatnya Nabi memecah bulan, iman saya tidak tambah. Karena tanpa itu pun kadar kita imannya sudah full. Kenapa? Karena kebenaran Rasulullah sebagai Rasul adalah kebenaran yang absolut. Seperti saya meyakini satu tambah satu dua, dikasih hadiah 1 juta itu tidak nambahi iman saya kalau satu tambah satu dua. Paham ya? Enggak tambah kan iman kamu. Satu tambah satu dua, terus kamu dikasih hadiah 1 juta. Kepercayaan kamu bahwa satu tambah satu dua tambah apa enggak? Enggak kan? Karena kebenaran yang absolut. Nah, itu yang dimaksud Sayyidina Ali ketika ngendikan لو كشف الغطاء ما ازددت يقينا. Umpama donya iku aku wis mukasyafah kabeh, imanku ora tambah. Ketika ditanya, "Apa Anda setelah di akhirat imannya tambah?" "Enggak," kata Sidina. "Apapun iman saya tidak tambah." Maksudnya tidak tambah karena kebenaran absolut. Siapapun yang mukmin secara benar, itu imannya sudah 100%. Maka tidak akan tambah dengan hal-hal yang baru. Paham ya? Jelas. Kayak tadi, 1 tambah 1 kamu jawab berapa? 2. Itu kebenaran, itu kamu imani kan sudah full 100. Kemudian yang bedhei kamu, yang nguji kamu, "Udah, kamu tak kasih 1 miliar, sudah, kamu tak kasih umroh." Iman kamu 1 tambah 1 2, tambah apa enggak? Enggak. Karena kebenaran absolut. Maka nanti setelah saya masuk surga tanya Allah, "Ha, imanem tambah enggak setelah saya melihat surga?" "Ya tetap, Gusti, tetap Engkau sebagai Tuhan yang hakiki." Lah, seneng tambah lah niku tambah mergo kelon mau cara kene ngene salta. Nggih, nak rugen kita koi. Imanem tambah gak, Khen? Mbok jabe? "Mboten, Gusti." Nak seneng tambah ya tambah lah, Gusti, riyen elek sakniki ayu lah. Tapi ya urusan seneng mawon, tapi nak imannya enggak perlu tambah karena tadi Allah Tuhan itu kebenaran yang absolut. Jelas nggih? Jelas toh. Maka kebenaran yang absolut ini sebenarnya enggak perlu mukjizat. Maka mukjizat itu hanya diturunkan sesekali saja oleh Allah di semua nabi. Bahkan mukjizat sering menjadi problem karena tadi kalaupun diturunkan ada potensi dituduh sebagai sihir. Makanya Allah nanti ngendikan apa ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون يا لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. Muhammad, nak kaum njaluk mukjizat ora usah turuti. Umpama langit itu tak buka. Kemudian mereka terbang ke langit menyaksikan alam malakut saya. Mereka akan bilang إنما سكرت أبصارنا. Kita-kita ini disihir Muhammad. Itu sama seperti peristiwa pecahnya rembulan. Pecahnya rembulan peristiwa yang dahsyat. Sahabat iman, tapi ya dingin saja. Kenapa dingin? Karena sampai itu pun mereka sudah iman bahwa Rasulullah itu adalah Rasul yang hak. Karena bukti logikanya terlalu jelas. Tapi wong kafir apa ketika rembulan pecah? اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. Tetap dikomentari itu sebagai sihir. Tapi sahabat sebelum bulan pecah sudah iman. Karena sahabat otaknya waras. Jelas ya? Jadi mukjizat itu tidak diperlukan sebetulnya. Maksudnya nggak diperlukan dalam konteks iman. Karena tanpa itu pun para sahabat, para خيار الناس sudah iman. Makanya agama ini لقوم يعقلون, bagi yang punya akal, bukan لقوم sing يشهدون المعجزات, bagi kaum yang menyaksikan mukjizat. Waras ya, jelas ya. Jelas ya. Mulane ke sebenarnya orang mahsyar iku aku mau swarga war kowe mergo mau ijek takoki Pangeran. Munggo aku ora gawe swarga, aku ijek Pangeran ta ora. Terus kowe mikir sik. Bahaya ya. Eh, berarti aku jadi Pangeran mbok pikir sik, kecuali kowe tak kei swarga, kan tak takoki Pangeran ngono piye. Itu ibarat Pak Guru tak jawab 2 asal kamu kasih hadiah. Ya, nak ndak tak katakan 3, itu utek. Allah tetap sebagai Tuhan meskipun enggak menciptakan surga maupun neraka. Karena ketuhanan Allah adalah absolut. Makanya Allah sering ngendikan ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. Allah selalu punya sifat abadi bahwa Dia zat yang hak. Yang lain menolak Allah adalah barang batil. Hak akan selalu hak, nggak butuh pendukung, nggak butuh apa-apa. Karena hak itu berdiri sendiri. Makanya Allah mensifati dirinya الحي القيوم yang berdiri sendiri. Jelas ya? Lah, iman-iman kita ini iman-iman yang amatir. Apa meneh ngaji kiai-kiai sing senengane yo cung yo pokoke maca istighfar swarga, istighosah swarga. Kamu jangan maksa saya ngaji seperti itu. Karena yang ngaji seperti itu sudah banyak. Atau ngaji model wong alim ya maksudnya. Ya tadi model ini. Makanya kena niru aku ya terus alim gitu. Boy-boy boy tenan ra ngerti, pokoke ngono, pokoke ngono. Dan ulama seperti saya memang harus seperti itu karena kita ngajinya seperti itu. Saya baca Ihya seperti itu, baca Hikam seperti itu. Dari guru-guru saya, dari Mbah Mun bapak saya seperti itu.